nang aku yang ini. Rol, kau neng di? Woi, aku neng omah. Kene lo. Wah, mak aja di cepat sepondan cak. Aku tak jadi wong kondang cak. Tak loh ni. Pengen dia pernah ngopong gitu. Duh, piye lah bapakku udah dikon sing kondang kok. Ah, ora percaya aku kok. Nah, aku ben dadi kondang sisan kok piye lah kowe iku. Alah, ngene mah kok wong edan kok. Mas. Karepem bomboh edan kowe kok. Wes kabeh ri. Duh, mun Pak. Mpun, nanti gue siap bro. Mpun, bersama tamu tau gue. Nggak mau, kadosnya nggak dereng pak. Mau ngedan nih kemarin, alah kanjar medan. Mana, menggainam bos. Nggak pak. Mau kafe. LOL. Aduh. Ah, bos kafe. Mbak. Dadi dukun kondang tamune akeh duwitku yo akeh. Aku pengen ngedono wahyu. Wahyu sing gedhe. Ngono cah. Wahyu sing gedhe teko. Teko. Tulung ana aku. Njaluk tulung kantine tanganku. Wah, omahe dadi wabi cah. Apa-apane wonge dadi dukun. Di dukun tenan ta ora iki, kumpul iki. Eh, tak maranane wong iki. Ada apa sih? Tunggu es. Es. Apa sapa dodol es? Kowe iki. Oh, ono. Iki ono dodol es ya, Le. Iki dodol sate. Sing loro. Iki aku dadi dukun, dadi wakono. Es. Dukun apa? Dukun cabul. Jadi dukun kondang. Kayak malah dadi ngene. Oh, tak kondang. Tulung ana aku. Sik. Opo? Iki lama-lama ini malah nyanyi kowe kok. Nyanyi batokmu no. Niku lagune Didi Kempot. Duh, aku nganu kok orang nyanyi Didi Kempot kok. Didi Kempot terus inak atau inak pak? Lha iku apa mbok nyanyi nemang? Pencet aku. Lha tulung. Apa pengen ngedono anu, ngedono wahyu sing gedhe. Tulung roh kowe wahyu sing gedhe iku apa? Oh, kada yo. Wahyu sing gedhe. Apa iku? Iki apa iki? Iki gaman. Iki jenenge gaman kudi Perantang Sari. Iki kong gune kono pucuk gunung. Tak sabetno gunung, gunungnya jogrok. Tak sabetno segara-segarane asat. Aku padha duwe barang iki modele semene iki. Paling semene iki. Heh? Spiro semene. Yo, iso gedhe. Iso gedhe. Tak sabet ta wong wedok langsung meteng padha iki. Jaluk apa? Eh? Jaluk pusaka kondang kok. Tak digeh. Nah, pusaka iki pusaka. Iki pusaka apa iki? Hah? Iki pusaka apa? Lho, pusaka kondang iku kok ngene. Mbah guru ngono lho.
iki jenenge pusaka iki. Pusaka opo iki? Kowe iki malah. Iki ya. Tangga aku ndek sapi cilik dadi gedhi. Adono kowe. Dadi gedhi pusaka iki. Oh. Lah ngare tek ra. Ha iya tak pakno suket. Dadi nek kaji dadi gedhi. Pusaka kok ndak. Iki ono kethakan kuku barang gue mentok iki sapa iki? Oh iki ku. Pondang lho. Oh. Iki ku penyakit iso ilang. Penyakit apa? Weteng lara. Yo. Oh, iki diuntal. Oh. Aduh. Kasinan iki ya? Hah? Kasinan segone. Oh, kasinan kepi iki? Aku iki, iki tak tokno. Lha ya, iki tak obong-obong ini. Wah, rewangku udah teko kok. Iya, rewang. Wes, gara-gara. Danyang iki danyang. Nini danyang, danyang. Metuwo. Merinding aku. Aku pedu wae kok. Aduh. Wis lah. Merinding wangi nih sampai pecah. Ini dalam ini sampai pecah. Ih. Si. Merinding kabeh aku ya. Iya. Aduh. Iki ndukon jugo kembang bara. Heh? Gue ndukon. Lho. Tak undang yo kembang ale. Kembang apa? Kembang penongo, kembang banga. Gukulupan. June kembang yo kembang bungah apa kembang telon, gua tinggo nyekar. Oh, jaluk ngono sana. Ayo sen jaluk apa ora? Jaluk nak kuwi iso padha wae. Jaluk nang pasar. Jaluk bae jaluk. Entuk ya aku sumpah ora bodho ni akan. Harga diri malam kowe. Ono harga diri. Piro regane 500? 2000 tak tuku. Mbok odol ono harga diri barang. Dadi mending dhewe niki. Hah? Oh, dina omahe wong kondang ya ngene iki ya. Rewang aku teko kabeh le. Balik sik ya. Hah? Balik karep ora karep mau teko. Lho opo? Oh, dukun kondang Pak Doni. Wes dukun-dukunan kowe. Dukun edian, dukun goblok. Awak nganggur teh. Ono wahyu-wahyu ngono ta. Teh wahyu apik iki. Sik, nenek-nenek sik. Wahyu Meduno. Saya tak sumpah saya tak sumpah saya. Wahyu Meduno. Medun soko kayangan. Kayangan di sakar pun dewi. Aduh nasi. Nasi rasa. Wah Wahyu Medun. Wahyu Medun. Medun. Ah ini Medun. Ngene lho Yu. Kowe aja nang dhuwur terus. Ngono. Iye, Wahyu wis medun. Hah? Wahyu. Wahyu kok guru 6 jari ku lho. Wahyu wis medun kok. Endi? Lho iki. Wahyu Fahrul Gunawan. Iki tak anakem. Iya, dandan iku mau apa genteng nang dhuwur. Bocor tak kok dandani. Lah ku njaluk Wahyu kon dhuwur kok. Lah iya iku mau dhuwur kono. Dandani. Ora Wahyu iki. Wahyu kok piye? Lah numpak.